Bray, isuk-isuk, terus mulainya kalau HP, mulailah. Hai Besti, kita kemana nih pagi ini? Oh di grup, di tembalan kudu baturan tembalan itu, kita jelong-jelong yuk. Astagfirullah. Lupa anak, lupa suami, bring, mangkat yang babaturan anak, pakai kacamata hidung, mau gomblok, alabatan Syahrini. Datang yang babaturan, hai guys, sering tepak lengan, geus kolot padahal gablag incu eta teh. Betul bu? Geus poho ka kujur, geus poho ka umur, betul apa enggak? Datang langsung ngebaso brak. Sebelum ngebaso, jangan dimakan dulu, kita posting dulu guys. Foto heula cepret, langsung bikin status, ngebaso dulu guys. Gaya banget ta ibu-ibu. Aya nu kitu di dia. Mikir, umur geus kolot sia teh paeh. Udah lagak gigituan, betul apa enggak, Bu? Nanti Bu, Apa itu HP, Pak? untuk duit itu ke HP. Iki Apa wi? BPJS. Gua apa BPJS? Yang bayar HP ini toh, Pak? Apa iso? Iso toh. Lawangan operasi entek puluhan juta iso dibayar nganggo BPJS kok. Mosok HP rego 3 juta ora iso. Konterek lho Bu, apa ya gelem? Yang golek konter sing enek tulisane menerima BPJS. Ngono toh, Pak. Ora ono ya Bu. Ono. Kowe iki lho sing gak roh. Iya. Dek, gawe kopi ndang. Saka saiki rasa nyedak-nyedak aku. Lah iki bojoku lho, kok ora oleh tak cedhaki karepmu piye? Gombalan regetku mbaono dhewe, ajang reget asaono dhewe, omah reget saponono beresono dhewe, nek ngliwet dhewe, jangano dhewe, mangsao dhewe. Lah gunane duwe bojo nggo apa kok apa-apa kon dhewe? Sik to, salahku lho apa? Ngono kuwi ya sing takon. Ora jane kowe iki nyapa? Dadi wong lanang iki ya kudune peka. Kowe iki nesu-nesu lho nyapa? Salahku apa? Salahe dadak bonceng karo cah wedok. Dek kapan kowe roh aku goncengan? Untung aku lek tangi. Oh alah kowe roh aku goncengan ngimpi to. Terus ngono kowe nyalahne aku. Ya mosok aku sing salah. Lah iya, lah wong kowe sing ngimpi lho, aku sing mbok uring-uring. Kok jangan. Anja. Mbak, mencintai bojone wonge oleh apa ora, Mbak? Mencintai bojone wong kuwi oleh. Sapa sing ngomong gak oleh? Lah nek pomo ngeloni berarti ya oleh. Yo gak oleh lek roh bojone. Lah nek gak roh bojone piye? Nek gak roh bojone ya gak apa-apa. Berarti mencintai bojone wonge aman ya? Tapi yo Mas, mencintai bojone wong kuwi berat. Lah nyapa kok berat, Mbak? Iso gandengan, iso jalan-jalan, iso kelonan, tapi gak iso mbok posting, gak yo sakit to atimu iki. Lah nyapa lho dadak diposting iki? Jenenge wae wis hubungan terlarang kok. Nek iso ki aja sampai konangan. Yo ora? Pak pitik karo iwak kadal ki enak ndi? Enak wak pitik. Oh. Berarti dhek panganane iwak kadal. Piye to Mbak sampean iki? Sampeyan iki kan takon. Iwak pitik karo iwak kadal enak ndi? Ya enak iwak pitik. Lah ya berarti tau mangan iwak kadal kowe. Ora tau. Lah kok ngerti? Kok iso bedake? Kok iso bedake kadal karo pitik? Wow, wis. Hah? Oh iya berarti iso bedake berarti tau mangan. Iya. Lah kuwi iwak pitik entas doyan. Ya ora. Mbak digoreng doyan.